Piye, Bu? Bar iki sungkeman. Heeh. Iki ditata sing rapi. Ben ora ireng kabeh. Nek kangen tak wedaki to sini. Ibu, Ibu. Iki malam takbir. Yuk. Malam takbir kuwi sunah Rasule. Maksudnya takbiran. Tapi aku krungu suarane tangga. Nyapa Pak Bu. Nek? Ya ampun. Urung anake dhewe. Anake nyapa to nyapa urung apa-apane kok wis anake dhewe. Nyapa Pak Nek? Anake dhewe kan wingi kan pamite dina iki takbiran. Terus Tapi jarine tangga sampe ngomah bengi iki malah balapan. Bapak sapa sing ora wirang? Ndek mau ki tak VC ki takbir keliling lho Pak Nek. Assalamualaikum. Saya menengah sik ning kono sik. Wis syukur wis. Pamite iki takbiran. Takbir keliling Ah, ki wis lho. mbok VC iki takbir. Wis tak VC. Jarine tangga sampe ngomah ki lho. Jare tangga sampe ngomah ki malah balapan karo kancane, dem-deman karo kancane. Larangan kok adalah perintah kaya bapake ngono dem-deman ngono. Wah, ora nek aku. Sapa wong tuwa sing ora wirang? Pencemaran nama baik jenenge awake dhewe malah elek ngene iki. Ya apa ora? Ya Allah Pak Nek wis gak pisan pindho lho ngono kuwi. Padahal sesuk bodo ran ning ngapuran saling memaafkan kok anake dhewe tetep gawe ulah. Piye ngono kuwi? Sampeyan iso ngomongi anake ora? Ya karo kowe ya, Bu. Iya, Ya karo. Iman yakin kuat. Heeh, terus Imrone iso. Kamu kok ngembari dalangnya namanya Imron? Hah? Dalam Imron Akbar. Imron. Lho Mas sabar tau ngomong. Piye Mas? Ngomong piye, Iman iki lho ngomong piye? kuat tapi Imron sing gak kuat. Lho. jenenge kok akeh men Kamu Imron. jangan namanya jangan Imron. Apa? Dar gombes. Konjar gombe kok. Utun. Utun. Lah ya kuwi jenengku kabeh kowe. Iki jenenge Akbar kabeh. Gurune. Anu gumantung keadaan jenenge. Gumantung cuaca dan keadaan. Ken, niken. Ceblok, Nduk. Ini mengucapkan salam dulu. Lah. Iya. Assalamualaikum. Ya toh. Mas lho, Mas lho, Mas. Awas lho polahane lho polahane. Rumah sakit kabeh mboten nggih. Adoh. Oh. Wes, Lah kaya patung Monggo ingkang badhe ngersakaken seret-seretan anake. kaya patung sapi son ageng lho. saya mengucapkan selamat. Nggih. Disawang to Dem motone. Wah, Matamu dhewe Hei! mata-mata. Aku dimatakno lho nek wong gantenge kaya ngene kok. Oh, jenenge Salimam kene Mas. Oh iya. di Kero nggih to. nggih gareng niku Gareng iki kero. Lho. Lah tanganmu kok ireng. Sinden ayu-ayu ra gelem iso. Nggih, minal aizin wal faizin, luputmu ya Dek, nak sepurane. Kualek cangkemmu. Piye? Aku dhe sepira-pira aku njaluk sepuro marang sederamu lho. Ngono. Luputmu Dek, sepira-pira luputmu tak sepurane. bener kuwi. Sing tuwek akeh salahe, sing nom njaluk sangune. Nah, Nggo dhuwit ora? mah biar wae lagi pisan dipalak kowe. Sik Ken, sik genah. Lemah lembut Orang tua itu sebagai senior apalagi sampean ini gareng wis lama wis suwi Iya. ketemu aku yo gak pisan pindho wis Heeh. mek bolak-balik Iya. ketemu enek peng 5 ya toh Iya. setahun pisan aku rong tau lho sing jenenge mbok sangoni pisan nek kamangka wong bar nyangoni aku rezekine mesti akeh. Syukur kowe. Mudi. Nyangane awakmu rezekine akeh. Sorry ye. Weh. Nyapa kok sorry ya iki lho. Ah bojoku dhewe ra tak sangoni kok ben modar kok. Itu tidak boleh. Lelaki apa itu kayak gitu ndak boleh. Seneni, Nduk, Rungono wi ora oleh. Rungono Mas. Kok iso aku? Yang dinamakan lelaki itu apalagi wis bebojoan wis nikah jenenge duwite wong lanang kabeh kudu bruk ning gone wong wedok bah kowe dintekne bah ora bah ditabung bah ora. Ah, nak ayo tuh rezeki lelaki. Mas. Yo Nduk. Rungono kupingmu wis neni. Raimu. Aimu dhewe. Malah ngrai-ngrai mau wong. Lek sampean ngono wis omah-omah lah Mas sabar urung. Nah. Ini harus diberi contoh Pak Dik. Mungkin lho. Contohna aku ki. Lah, Ora tau apa ya mbok brune wong wedok?
Duitmu koyo mbok brune wong wedok. Alah bayarane mbah anu Ngomong bayarane ora ndang ngomong ngono. ora bayaran. Kakean nek nyelempitne dhuwit dana kenakalan iku. Nduk niken. Ah ku lho. Ah iki minal aidin wal faidin sing bener. Nah, iki supaya becik ya toh. Supaya becik iki yo kudu enek tokoe bapak, ibu, anak kuwi lagi pas. Betul. Ngono. Bapak, Ibu, Bapak, ibu, anak. Bapak, Ibu, anak. Maksudnya Iya. iki anu no, simulasi Simulasi lebaran. sungkeman biar buat jadi contoh orang banyak kaula Iya. muda semuanya. Iya, Ngono. terus. Suasananya masih di alal bihalal. Iya. Oh, ngene ya, wis Piye, ngene. piye? Kan Dik ini kan paling muda di antara bertiga. Iya betul. Aku paling tua. Tuamu kono. Oh ya Anu aku dhisik. Nanti ganti-gantian peran, Iya. tapi aku Aku- dadi bapak sik. Bapak. Heeh. Aku. Ini kan anak. Anak. Aku gak ibu. Nanti Kan ada bapak sama ibu. nanti dijol-jol. Nanti dijol-jol. Ada aku nanti bergantian. di bapaknya juga. Iya. Berarti aku punya no. Hei, punya apa? Punya apa toh kan? Punya brengos. Oh iya, bapak. Ya nanti ambil brengos saya nanti ya. Aku bapak sik, Bapak. Dik Niken anak, Anak. Mas Gareng ibu. Ibu. Ah, Ya. nganggo kutung. Kamu pakai jilbab. Jilbab Iya. kamu. Yo, yo. Selendangnya. Jilbatan sik. Jilbaban copot lah. Alah. Ini simmer loh. Lah, simmer. Di tahun 2024 simmer. Iya. Kamu tahu gak Simmer. Aku dari Rambutnya diore ora iki? Diore. Oh, yo. Iya no, iya. Diore. Kamu punya rambut. Heeh. Rambutnya yang di bawah. Iya. Rambut sing banyak kok aja kan yo Kok kaya. baunya badut toh Badut rambutnya. Ini ndak keramas. Kamu ini itu Bang. kalau ngomong itu yang cangkemnya itu yang jangan gitu dong. Apa? Ampunan. Oh, dalang kok dijejeli tangannya lho. Ya lagi iki jenenge dalang ora kajen ya iki. Biasanya aku dijejeli ya anu nih. Ah. Itu maksudnya itu. Ayo. Nah, ayo itu itu Ini ya. karetnya. Ujung-ujungnya dikasih kudung. Aku ini ada setnya enggak? Enggak ada Enggak set. set wi aku menungso kok set to, Nduk. Jamput. Wah, Jan. Ide dayune. Ya Allah Akbar kolu mbek iki. Ora apa-apa, gampet-ampet. Monggo ingkang badhe ngersakaken iki Oh, Mas. gampet-ampet. Gratis ongkir. Kir-kiris. Sih, Kamu ndak bawa kipas gitu biar cantik. Lah, penayu dah aja. Ya Allah, ya Allah. Gajian lah. Monggo ingkang badhe ngersakaken monggo 15.000. Sak pijete monggo. Ora ndek dhuwit ya sok mber apa-apa 5 wulan kas. Yarne. Masa mbokku dadi genggek ngene. Hei, Genggek piye? Lah pi nyapa tawa-tawa. Ki meranke suarane wong wedok. upama kene. Duduk sini. Kamu jadi ibu dulu. Ibu. Aku jadi bapak. Mas Akbar malah ngono ya? Apa? Dek nih kan? Iya. Mas Akbar saiki selerane maleh karo aku. Rapopo. Kamu jangan sakit hati ya. Rapopo rite lek gelem jajal to sebulan golek ngono wae dipateni Akbar. Ora dipateni Sekarno Gunung Kawi kuwi ya. Mangsaku, ayo anu wae, ketoprak tipis-tipis. Duduk. Wah, iki. Jare Ramadan. Ya Ramadan. Masa Ramadan enek ketoprak. Ramadan Jawa iki. Heeh. Oh, iki. Buah. Pak nih. Apa bune? Ki wis lebaran. Ngenteni anak ya, ngenteni anak rene acarane sungkeman. Atiku karonto-ronto Pak. Duwe anak wedok siji. Kok ya nganti sakmene kok urung sungkem karo awak sakloron to. Iya. Kula ambek godir. Matane. Ayo, lagi lo anake dhewe wis Lho, teko. lah kae. Lah kae anake dhewe sing teko. Ya. Londone ken tolong. Dah. Kene Nduk. Aku to. No. Oh ya aku to. Toprak aku dadi anake. Anake Toprak gak tau payu yo ngene iki. wis meneng iki su anu ki ketoprak anyar. Sungkem bapake dhisik, Nduk. Sungkem Iki bapak. pomone anake bar dolan terus mari ngono
apa jenenge mara ndek omah ngono. Iya. Iki pomone anake aku dolan sik ya Mas. Iya. Kok terus mari ngono mara ning omah ki omahe ngono. Iya. Kita dolan sik ya. Saiki wayahe teko kok dolan sik. Gacok wong eko. Assalamualaikum Bunda Ayah. Waalaikumsalam. Minal izin Bapak izin mohon maaf Bapak. lahir dan batin. Ah ning bapak sih, ning bapak sih, ning bapak sih, ning bapak sih. Aduh. Bapak. Minal Minal izin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Iya. Sepira gedene lupute Bapak. Muga-muga Bapak iso mlebu swarga. Iso malah nyedakke wong tuwa. Ya ora kan doa terbaik. Ya, aku sing tuwa sing akeh lupute ya, Nok. Apane aku cah lanang ya toh, mergo wanita itu selalu benar. Ya. Aku jaluk sing ngapura ya. Weh. Kok malah curhat ning. Ora iki bapak anak kok. Bapak anak kok. Kok ngono? Oh, sikut ngom. Bapak, Apa, Nduk? Bapak kan pernah salah sama aku. Iya. Jadi Bapak harusnya minta maaf sama aku. Iya, Kan aku iya. ndak pernah salah. Oh iya. Cuk. Sini sungkem sini. Hei. Bapak Jan. Nggak asik. Iya kok gak asik. Wes salim bapake wes sungkem wes. Loh kok ndak dicium? Lho kok Kuale. Sing nyium tangan kuwi. Nah. Nah, saiki genti Ibu. Ibu. Nangis soe nangis ora apa-apa. Haru. Rupane Bu. Surga di telapak kaki. Betul. Wah. Surga di telapak kaki. Disungkemi anake kok malah ngalih lho. Kalau namanya suami istri, Sungkem semua. surga di telapak kaki suami. Heeh. Ibu. Lah, mbok ya sing apik Ibu iki. Apik-apik awakku remuk. Golek sego samplokan kok. Urung saliman lho. Urung saliman kok lagi Oh, anu iya, wis iya, nyerah. iya, Salim sih. Bu, Oke. nyuwun Iya, sewu. Heeh. Mugi-mugi panjenengan tansah apa? Aku ndak ndek salah Mbak Ibu ngarai. Ya ampun Ibu nangis ya Allah, Ya nangis. Allah. Ibu panik lho ya Allah nangis. Nangis Ibu nangis diusapi diusapi. Gah. Nyapa? Aku mau nang ngene iki dadi buwe. Oh ganti peran. Ora kajen. Ganti peran. Ganti Kamu peran. minta jadi apa? Aku dadi Aku anak. sama anak. Iki bapak Ibu. Iki ibu, Kowe bapak. aku. Bapak. Aku Sama anak sih ya. anak. Ya. Oh, iya. Oke. Kowe metumu keri panggahan. Oh iya. Ya, Betulan sih. Aku anak karo Ibu. Modar wong loro. Oke. Tedok. Gedung. Bu. Piye sayang? Anakku tersayang. Please deh. Kalian itu gimana tik? Anak ora apa-apa. Ibu. Dalem anakku. Ibu. Ket biyen ora ana perubahane. Ayo. Maksudnya ini kan kita sudah mendekati bulan Ramadan. Tapi kita kan besok kan sungkeman Ibu. Iya. Aku kemarin mendengar dari suara tetangga, Kenapa, Le? Bapak malam takbir malah karaokean, Bu. Mosok to, Le? Malam takbir pamite Bapak ini malah takbir. Bapak Bapak nyapa? karaokean. Bapak karaoke. Orang malah takbiran, orang malah menyambut Mosok tahun toh? baru malah karaokean, Bu. Bapakmu wi Bapak ini sing wajahe kaya nyambek wi. Gelem karaokean. karaokean. Ora malah ge nyangoni kowe. Ora belas Bu, belas ora disangoni THR belas. Bapakmu wi. Mosok to bapakmu wi? Aduh dah. Kok bangga? Tada. Aja nyebut jenenge Nikan Salindrek. Lah urung wajahmu remuk le. Syukur Pak we. Mongko we mudar. Mulih. Wani ngancik omahku lek ra remuk dasmu. Piye to, Lek ra Ki? we ngalih. Saiki. Piye to ki? Ngalih. Takbiran. Riyo rene bakar apa-apa penting kowe bongkok. Bar. Takbiran. Bar.
Apa? Bapak. Bapak apa? Ya toh? Bener toh? Apa? Bapak nyapa le bapak? Kerasa nyedek-nyedek aku wis tak untal dasmu. Karaokean karo LC katok sak mene-mene. Modar ki kok aku. Wes, wes, mau aku. Jane kurang apa to, Mas? Aku kurang apa? Hah, wes syukur wae. Aku kurang apa, Mas? Apa kurangku? Apa aku gak ono apa-apane? Padahal wis tak apa-apane. Wes piye? Ganti peran nek. Aku dadi bapak ora kajen. Iki pergantian pemainnya ning nggur karek siji lho. Karek siji nggone. Kowe dadi anak. Wah, aku dadi anak. Lah dadi anak iki mesti disayang. Sangoni. Sapira salah anake mesti. Iki lho cocok aku nek dadi anak seneng aku. Tangkap Mas Sabar. Dadi anak. Ayo, duduk. Duduk lah, adewe bapak ibu. Ibu. Pak nih. Ya. Rene apa nih? Piye ibuke? Bar iki sungkeman. Heeh. Iki ditata sing rapi. Ben ora ireng kabeh. Nek kangen tak wedhaki to sini. Ibu. Piye, Pak? Iki malam takbir. Yuk. Malam takbir kuwi sunah rasule. Maksudnya takbiran. Tapi aku krungu suarane tangga. Nyapa Pak Bu. nih? Ya ampun. Urung anake dhewe. Anak kowe nyapa to nyapa ora tak apa-apane kok wis anake dhewe. Nyapa Pak nih? Anake dhewe kan wingi kan pamite dina iki takbiran. Terus Tapi jarine tangga samping omah bengi iki malah balapan. Bapak sapa sing ora wirang? Dek mau ki tak VC ki takbir keliling lho Pak. Assalamualaikum. Cewek meneng sik ning kono sik. Wis syukur wis. Pamite iki takbiran. Takbir keliling ki Wis lho. mbok VC iki takbir. Wis tak VC. Jarine tangga samping omah ki lho. Jare tangga samping omah ki malah balapan karo kancane, dem-deman karo kancane. Larangan kok adalah perintah kaya bapake ngono dem-deman ngono. Wah, ora nek aku. Sapa wong tuwa sing ora wirang? Pencemaran nama baik jenenge awake dhewe malah elek ngene iki. Ya apa ora? Ya Allah Pakne wis gak pisan pindho lho ngono kuwi. Padahal sesuk bodo. Ran ning ngapuran saling memaafkan anake dhewe tetep gawe ulah. Piye ngono kuwi? Sampeyan iso ngomongi anake ora? Ya karo kowe ya, Bu. Iya. Ya karo betul lho. Lho lah kae anake, lah kae lho. Anakku rene rene. Kangen di. Takbiran. Takbiran, Bu. Kangen di. Takbiran. Kamu tekan di. Takbir. Tekoni cangkeme ngomong ya nyanyi. Takbiran. Takbir apa takbir? Takbir apa takbir? Ding ding. Bu aja kene Bu. Malah buke ngono. Aku takbiran lho, Bu. Atas sono, Pak, atas sono, Pak. Takbiran kok mripate abang. Takbiran kok matane abang. Lambene kok mambu. Lambene kok mambu naga. Aku ke ngono. Kok ajae kaya naga ya kan. Nah yo. Bapakku yo naga. Ngawur. Aku ula cilik. Piye? Kowe ngaku Kowe ngaku apa tak sodet? Aku lho takbiran tenan, Pak. Takbiran apa mendem? Takbiran, Pak. Ya Allah, ya Allah. Maling nek rung bonyok, kuwi mesti rung gelem ngaku, Kowe takbiran apa takbiran? Iki sandale sapa iki? Selopku. Takbiran apa takbiran? Takbir. Takbir ngaku kowe mendem. Ngaku parah, ayo Yakin, kita Pak, iki Bu, anak aku teleke lho iki. Anak teleke lho iki. Ya ora, Nduk. Ora. Ampunen Aku dine telek tenan. Ayo, kowe ngaku apa ora? Ngaku apa tak pecuti? Ayo. Aku takbiran kok. Ayo. Takbiran apa mendem? Apa balapan? Jare pamit tak bocah kok ora iso dikandani wong grek. Wis Pak. Rumangane apa? Ayo, mikir ora? Bapak wis Pak. Rupane kok ngece. Bapak wis Pak. Aku takbiran. Aku bocerono. Wis Pak. Tak aku apa sing mateni, Pak?
Walah bangeten to ya. Ngene bojoku mentolo mangan kayane ya Allah, ya Allah. Piye? Mangko dindi gak bener, bapak ra bener, mak ra bener, anak ra bener. Dilanjut apa lagi? Sungkemane dilanjut ora? Gak wis, jan. Nyapa? Ora sungkem-sungkem rata jaran aku. Lah nyapa? Gelem diterusne yo, gelem kok awakku. Iya. Kok marah-marah toh? Kuwi lho. Piye iki namanya tidak profesional Tidak kerja. ya, kuwi lho. Gimana sih? Profesional sih profesional, tapi ini awak saya remek, gepui. Rumangsa. Aku arep males karo dalange sing opahe kono. Sampai aku kurang ajar mulai ra bayaran. Saiki sampean dadi apa? Wis entek Dadi awake. apa? Aku wis gak dadi-dadian gak pateken aku. Dadi gareng. Dadi gareng. Topine digosik to, topine digosik ben Heeh, nek ngono malah ora kaya gareng. ben ra kaya Power Kuwi lho Rangers. jane rinjinge sapa kuwi jane iso digawa ning dhuwur panggung kuwi lho. Bah rinjinge nggon rias mau. Mawur ngene tuan rumah barang mbok gawa. Ora, ono kok. Tasik sapa kuwi? Tase simer-simer. Tak ki ngadai sandal lumayan. Topine digosik to, topine gareng lho. Heeh. Dikerencet sik. Ngono. Walah alah kaya ayu-ayuwon mangsamu. Kowe iki kaya penyanyi rock ngono kae. Dis karo rambutnya di apa? Diure, dijambak. Diure terus dijambak. Ayo. Wah, piye? Kowe nyambut gawe ora ngantek anu suwi kok wis rupane celonengan ki lho. Ora perkara kuwi lho diobo-obo awakmu karo niken iki. Ya ora ya sepurane ya Pak De, sepurane. Sampeyan kasine iki ganteng. Lho. Lahir batine apik. Estu niki. Iki lho seksine. Awak dhewe iki ketemu ya ora pisan pindho ning wis peng 5 ya ta. Peng 6 iki. Sampeyan ki tak akoni apik. Apik. Wong cilikmu biyen jemblu sing ngomong aku, Nduk. Nggih, estu Mas. Oh, nggih ta? Nate didusi kalih niki nggih riyen. Lho, dileblebne ning jeding, dilebleb. Ngedusi aku. Menengah sik, menengah. Dileblebne ning jeding Mas anggitmu Mas ya Allah Mas disiksa Mas. Kok kejemen to? Kok kejemen lho. Mosok cah cilik lho Mas dileblebne to Mas. Ning padahal awakku panas lho Mas. Dileblebne ning jeding ngono kuwi. Niken. Ya Allah kok. Niken. Bareng gede ngene iki ya. Kadang no Mas aku lek gak mentalan ngono kae no tak kei dhuwit terus tak andokne soto ngono padahal cilik aku dileblebne Mas ya Allah. Mbok andokno soto aku wis tuwek ra ndek bam nduk ora das riwak. Biyen jajal sik ra ngandang andokno. Ngaku mangan soto Pak kowe mangan sok goyal gayir ngiwon. Nyapa to kok tangane mesti ngene? Lah iya. Iki ngono nandakno gareng tangane cekot. Tangane cekot duwe maksud gareng ora gelem nyolong cupuk wae liya. Iya. Sampeyan ngerti gak iki mau acarane apa? Acarane ulang tahun pernikahan. Ulang tahun pernikahan yang ke 27. Semoga sehat selamat wilujeng. Amin. Panjang yaswanipun. Awet leh momong anak putune. Berkah barokah. Angsal rahmatnya saking Gusti Allah. Amin. Ini yang dipengini semua banyak orang. Ya toh pernikahan yang ke-20 anniversary. Aku gak iso ngarani dua saperi ngono. Mas Gareng dek niki Pak Haji Eko masih lenggah mboten? Pak Haji Eko tasik lenggah napa mboten nggih? Oh nggih, bebele tasik lenggah, bebele wonten dangane penggalih minggah wonten ing pepanggungan. Napa Bu Ajah? Kalih Bu Ajah sekalian. Monggo sing longgar pundi. Menawi karenan lho nggih, menawi mboten nggih mboten napa-napa. Tasik lenggah mboten? Monggo Pak Haji Eko katuran minggah wonten pepanggungan. Nah niki momen langka gitu. Jadi harus diabadikan. Oke. Monggo Pak Jeko katuran minggah wonten ing pepanggungan seperti itu. Cekar saking sasana pernikahan. Nuju panjenenganipun Bapak Haji Eko Saribit ingkang garwa nuju panjenenganipun Ibu Ajah Asih. Gelange jan masalah.
Ya Allah. Mboten Bu. Kula namung Gun. Niken. Dalam. Kaya mripatmu ki kok nyawang gelang. Lah namanya perempuan. Perempuan. Mbok nek pengen gelange matur karo aku. Apa mbok tukone? Lho, sapa sing ngomong? Wong takon matur. Aku besok beliin ya. Ya. Oh iya, yang gini loh Mas Akbar ya malah bahasa saya malah ngompori malah. Wilujeng dalu, Bapak. Nggih, wilujeng dalu. Piye to jan? Kok sentuk-sentukan. Ya ora ngono ya Niken ki tak kon ngomong cangkeme. Hei. Lah wis luwih tuwa kok ora iso ngomong lho. Ah. Dibayar larang lho, pira 16 juta lho. Lho ya 16 juta dhewe lho. Mampu 2 juta. Sampai 2 juta tenan. DP ne. Aku mulai arep muni amin. Monggo Pak Jeko, Ibu Ajase mbok menawi wonten sepatah dua patah kata komentar pada malam hari ini atau pesan-pesan kepada warga sekitar monggo. Puas napa mboten? Nggih. Monggo. Nggih. Puas iki kok Nek puas nanggap malih, Pak. Nggih. Matur nuwun Mas Akbar. Nggih. Tadi saya sudah sempat memberikan sambutan panjang lebar, cuman ini ditambahi sedikit. Nggih. Terima kasih banyak kepada kru dari Mas Akbar Nggih. dan juga Mbak Niken Nggih. yang sudah sangat memeriahkan acara ini Nggih. pada malam ini. Terima kasih banyak. Ibu Ajase, mbok menawi Monggo, ngendikan Bu apa? Aja. Oke. Ada sedikit kata dari saya Iya. cukup bahagia, senang, puas dengan penampilannya yang all out ya. Iya. Iya. Saya juga terima kasih buat tim Astra Barat. Astra Tim Asta Brata. Asta Tobrut. Ya, yang luar biasa. Asta Tobrut, Mas. Lajeng Bu, Buat, lajeng. saya terima kasih buat Nggih. tim Asta Brata yang luar biasa, yang masih muda-muda dan hebat. Nggih. Ini luar biasa banget, menginspirasi. Nggih. Jadi saya sangat senang dan puas. Amin. Insya Allah kok Amin. dieling nomeneh Mas, bae nanggap yang ke katuran malih. Amin. Mungkin usah Amin. ndamel gareng ponder. Ponder. Estu. Aja Mbak, ngesakno lho. Mulas kok ngene aja mentolo men sih. Bu, jenengan melas kali kula, Bu. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Jenenge Akbar kali Niken Gedindase, niku gedindase. masalah tega kali kula, Yo Bu. ben, lha wis tega ambek aku ya. Lah wong gantenge kaya ngene ra diobok-obok. Lah ngopo ora tega? Monggo Ibu kali Bapak mempunyai request nopo badhe Request nembang lagu. apa request mawon. Request lagu nopo? Request Oh, Pak Eko karaoke nyanyi. Nggih. Napa Pak? enggak, Mbak Niken aja yang nyanyi. Oke. Lagunya Mbak Niken sendiri yang biasanya saya lihat di mobil sama istri nemen. Oh, nemen. Oke. Siap Bapak. Ya, monggo dilanjut Mas. Oh nggih, Matur nggih. suwun sangat. Nggih. Wes napa Pak? Ngrego-ngrego sak napa Pak? Mboten sarok-sarok Pak lah ya Allah. Olah HP ra ira. Tas kula niku gedean rumangsan, Pak. Pak niki wau lagune nemen nggih, Pak. Nemen. Nggih, nemen. DP-ne riyen, Pak. biasane. Nggih. Mengke lek mboten di DP mboten muni niki. Nggih. Napa malah kibote wah niku jajan kadang digawa. Sabar, Tris. Terayo jenenge bocah yo ngene iki teh, ya sabar ya. Dari tim-tim Bani Sukarti atau Dekornya mungkin boleh. Oke. Siapa ada yang mau? Mbak Sida mungkin. Mungkin yang pakai baju. Ada Mas Ferry. Pakai baju. Ayo joget-joget di sini, Ya, joget bareng joget. di Ya, sini. nggak apa-apa. Ayo, nggak apa-apa di bawah situ. Ini namanya Mbak siapa ini, Mbak? Mbak Rosida. Mbak Rosida. Hmm. Monggo, Mbak. Ayo Mbak, ya Mbak Sida biar. Monggo. Malah kok padha karo aku. Jadi ini. tadi waktu di sore tadi ada gini Mas Akbar. Bagaimana? Mbak Rosida sama Sabrina ini kan sama-sama overweight. Oh. Katanya gini, gimana Yes. Tante Asih kalau saya mau foto di pangku sama Mas Akbar kaki satu sama kaki satunya. Woi, iso Mas Akbar sok gepeng iki kok. Monggo. Mas biar kaki satu dan satunya. Mau minta foto, tapi di pangku syaratnya Mas. Mboten. Pakai 2 lutut. Orangnya segini Mas. Aduh. Mas Akbar langsung mundur dong. Aku langsung ngambekan dowo. Ya ampun. Ya Akbar ampun. langsung Al-Fatihah. Ndak Mas guyon. Nggih, Ya, nggak guyon apa-apa. aja.
Kadung mak terata paling. Hei. Ora Mbak, guyon tok kok. Oh, guyon tak kok. Guyon aja. Nemen ini Mbak Rosida mau Mbak mencoba. Rasida tobrut. Ora. Boten Mbak mriki. Wis tak dekep. Nggih boten mriki Mbak. Boten Mbak ya Allah. Kok enek tambahane. Mau menjoget atau bernyanyi bersama Mbak Niken, Mbak Rosida? Nyanyi bareng aja. Oke. Dari mana Bani? Mana tadi? Gani Soekardi. Oke. Double. Oke, siap. Monggo nemen. Oke, Dek Niken bersama. Oh, malu-malu kucing. Anjir. Riris harta palwanuting ranu Dresing karasaning suntining kanyut manis elingira Gusti roning kamal mirah ingsun semira ing muni Sidat agung ing narmada sadroning aguling menawi mboten klentu ing pamawas menika bendara kula ing Plongkowati Raden Abimanyu ingkang kepareng rawuh. Iya Wa Semar, bekti kula katur nggih Gus. Wa Semar wis ndak tampa. Wonten wigatos ingkang pundi ndara dene paduka kestu rawuh wonten Karang Kadempel mriki. Tak kira Wa Semar kang bisa ngudari reruwet madhangke pepeteng iki. Punapa ingkang dados sundraning prakawis Gus? Ampun ngantos slendro ingkang dados manah handika ora ana sing tak penggalih. Kejaba mung murcane Kanjeng Rama Harjuna saka kasatriyan Madukara. Murcane Kanjeng Rama Harjuna wis ana tricandra utawa 3 wulan iki Wa Semar. Sapa wis bali ana Praja Ngamarta. Iya, Ma. Wah, niki kula sawang Ndara Abimanyu. Iya, Petruk. Bekti kula katur nggih, Den. Iya, Petruk wis ndak tampa. Kepiye? Kepiye asile kowe saka negara Ngamarta antuk gawe apa ora? Ngene ya, Pak. Sak tekaku ana Sitinggil Praja Ngamarta iki mau jebule kedhisikan karo rawuh sinuwuning Mandura Prabu Baladewa. Kang sarimbit karo Patih Ngastina ya kuwi Patih Sengkuni. Lah tinemune sinuwun Prabu Baladewa ya duwe perlu kang padha ya kuwi nyilih wujude jimat Jamus Kalimasada. Wekasane dadi geger nganti dipisah kelawan Ndara Werkudara. Sak rampunge dipisah Ndara Puntadewa nyusul njuk ngendika isine pangandikan sapa wae bakal disili wujuding jimat Jamus Kalimasada yen bisa mujudi kembang sing jenenge Sekar Jati Wasesa. Kabeh mau wangsit sing ditampa dening Prabu Puntadewa, Pak. Sekar Jati Wasesa iya, Ma. Ate angel men syarate. Uncung nganti gelung aku lagi krungu iki kembang kok jenenge Sekar Jati Wasesa. Wa Semar, pripun Ndara? Biyen Abimanyu kaya tau ngerti kang aran Sekar Jati Wasesa mau. Kembang mau papan dununge mapan ana tanah sabrang. Ya kuwi ana negara Paranghagni. Lah banjur Wa Semar goleki kembang mau bakale diagem kanggo apa? Kangge syarat ngampil wujuding Jamus Kalimasada, Gus. Awit Semar badhe gadah damel nggih niku Semar badhe mbangun kayangan
mbangun atine para manungsa dandani mental kang sarta moraling para kawula. Yen pancen kaya mangkono wong, ayo luwih dhisik bakal tak bantu ing arah ngupadi Sekar Jatiwasesa. Mbok menawa Sekar Jatiwasesa kang disuwun kelawan Puntadewa mau ana sambung rapete kelawan murcane ramaku Raden Arjuna. Dados niki sesarengan tumuju wonten ing Paranghagni. Ya wa. Aja kuwatir rasamu senadyan ing kono mlebu tanah sabrang. Yen ana bebaya kang anempuh ing dedalan Abimanyu kang bakal ngrampungi wa. Sigra kala kang tumingal Semubangi wangaruna kadinetrane nganggo rapuk sabaning kukila ringgane goro saketer kidonganing kunglir wuwu sing pinepanca katupat durung adol aku saka praja Paranghagni iki lah kok kepepek ana satriya bagus dedeke ngringin sungsang pengawake Guwaya Teja memper kaya sajroning pangimpenku. Jenengmu sapa Raden? Satriya Plongkowati ya Tanjung Anom kekasih Raden Abimanyu. Raden Abimanyu? Iya, paduka ingkang kula upadi Raden. Sira sing tuk ing arum ilining memanis hamleber mring kang cipta ding kowe goleki Abimanyu muni nggih Raden bares mawon rinten pantaraning dalu kula tansah kimpenan wewayangan handika Raden Abimanyu kula pasrah jiwaraga dumateng paduka Raden keparenga kula suwita dumateng Raden Abimanyu. Kok ya ana ya, Gong. Wong wedok ngelamar wong lanang dhisik niki. Ayo nek ora ngrumangsani lho. Dara Abimanyu priyayine bagus sing wedok rupane mringis. Piring kesampluk teklek, raine gluwing sikile mlethek kuwi. Kusik to. Kowe kuwi jenengmu sapa lan saka ngendi pinangkamu? Kula mijil saking praja Paranghagni. Dene wewangi kula Pandahana Sari Raden saka Paranghagni lakar kasinggihan. Bebana punapa ingkang kedah kula wujuti badhe kula sembadani Raden.
Paduka nyuwun menapa waton saged sesandingan kalian Raden Abimanyu menapa kemawon badhe kula wujuti. Aku ora butuh Mas Picis Raja Brana nanging aku mung nyuwun pitukon wujude Sekar Jatiwasesa. Manut kabar kang sumebar pawarta kang marata, Sekar Jatiwasesa mapane ana negaramu Paranghagni. Leres dawuh handika Raden. Paduka ngrasakaken Sekar Jatiwasesa. Iya, aku mung nyuwun kuwi Daunasari. Sumangga kula kanthi wonten negari kula Paranghagni Paduka Raden kula aturi methik piyambak Raden. Patine Sang Abimanyu kena ing Jidara Wa Semar iki wis tekan ana jroning praja Paranghagni sarta wis antuk palilah methik wujuding Sekar Jatiwasesa. Kadose kula sawang nggih tenginggil nika sing diarani Sekar Jatiwasesa. Iya Wa Semar, yen wis kelakon ndak pethik wujuding Sekar enggal-enggal lumayu bae saka papan kene aja nganti Abimanyu rabi kelawan Dahanasari kang baku. Sekar Jatiwasesa wis diantuk kinarya syarat Wa Semar bakal ngampil wujuding Jamus Kalimasada. Bungkusi mripatku melek diapusi. Jebule Raden Abimanyu mung melek kelawan kembang Jatiwasesa. Panjenengan mlayu, panjenengan ngoncati janji. Tak tututi kowe Raden Abimanyu. Antya ingkang winuwus Prabu Gorodana ingkang ngupadi mentare kang rayi Dahanasari yen Cinandra gumricik swarane
kinjeng muter-muter kaya helikopter. Anggonku goleki kowe taono sari. Waduh, kedrawasan Kakang, kedrawasan. Kedrawasan piye? Aku wis kelakon ketemu kelawan momani ing kalbu ya kuwi Raden Abimanyu. Sekawit Raden Abimanyu gelem nampa katresnaning Daonosari, nanging kudu nganggo pitukon wujude Sekar Jatiwasesa. Satemah Raden Abimanyu tak kanthi ana praja Paranghagni. Bareng Sekar Jatiwasesa wis dipethik karo Abimanyu, Abimanyu tinggal glanggang colong playu. Raden Abimanyu tega karo aku Kakang piye? Ancen gue biyen-biyen durung nate tak kandhani kalamun to Sekar Jatiwasesa kuwi mujudake simbol kawibawan adeking praja Paranghagni. Yen Sekar Jatiwasesa kuwi mau ilang tegese uga wis ilang kekuwung lan kasektene praja Paranghagni. Kowe pancen durung nate tak kandhani babagan iki nanging jeneng sira Yayi wis tak wanti-wanti aja cedhak-cedhak karo trah wong Mandura. Apa maneh duwe gegayuhan sambung asmara kelawan tedhak turun Mandura. Sega wis dadi bubur. Digetunana ya ora arep ngowahi kahanan. Yen lakon wis kaya mangkene kepiye munggo becike Kakang tak oyake Abimanyu. Wani nyolong kembang Jatiwasesa padha karo nantang perang karo wong Paranghagni. Bedah negara Ngamarta. Kresna nangandika duh Yayi Prabu Hayuwa Sungkaweng tias ing lonjong mimis lampahipun melar mingkus napasipun menika Koko Prabu ing Mandura. Iya Kresna, wonten wigatos ingkang pundi kok sajakipun nggih aku bantunen ya Kresna, aku bantunen. Sekawit aku bakal ngampil wujuding Kalimasada marang Yayi Prabu Puntadewa nanging jebule sakliyane aku bocah Karang Kadempel si Petruk uga bakal ngampil wujuding Kalimasada. Satemah dredah munggahe Pancabakah. Petruk arep tak tamani pusaka Kyai Nenggala lan Lugoro lah kok pusakaku loro iki muspra Kresna. Gamanku ilang iki piye Kresna? Kira-kira pusakaku mapan ana ngendi? Mangke riyen to Koko Prabu. Lah kok paduka Koko Prabu ngampil Kalimasada niku mengku sedya ingkang pundi? Krana aku tinangisan Yayi Prabu Duryudana. Negara Ngastina samengko lagi ketaman pagebluk Mayangkara kudu diruwat sarana Kalimasada. Lah dene Petruk kuwi nyilih Kalimasada ki kanggo bapake ya kuwi Kakang Semar anggone bakal bangun kahyangan Kresna. Koko Prabu, paduka ditangisi Yayi Prabu Duryudana menika janjanipun namung pangreka dayanipun para Kurawa. Awit menawi Kalimasada sampun diregem dening Kurawa tegese Pandhawa sampun boten gadah dasaring negara ingkang dados simbol kekuwataning praja. Waduh ya Yayi, banjur piye carane aku kudu nebus kaluputan kuwi iki? Nenggala lan Lugoro tinemung mingking ingkang baku paduka Koko Prabu kedah sabiyantu Kakang Semar anggenipun kagungan sedya luhur badhe hambangun kayangan bangun jiwane para manungsa. Ya manut Kresna, monggo kula kanthi tumuju wonten negare Ngamarta lewat tepining lepen tempuran ingkang wening tirtanipun. Litang panjalina
Maruta saking kutha Sakurakala yen tanah mutusa sang sri Kakang Semar kang prapta ning Stinggil Ngamarta. Inggih Ndara. Kula sampun saged mujuti ingkang winastan Sekar Jati Wasesa Maragage. Aturna panjenengan ingsun enggal tak ampili wujuding jimat Jamus Kalimasada. Nalika Sekar Jatiwasesa sinandhingaken pustaka Jamus Kalimasada ana kaelokaning jagat Sekar Jatiwasesa badhar sejatining wujud Raden Arjuna. Ilahing sekaring bawana langgeng titah ulun nger Puntadewa aja hayo kaget ulun Bathara Indra kang nyingetake utawa ndelikake adimu panengah Pandhawa si Arjuna. Arjuna bisa dadi wujuding kembang awit pun ulun mung bantu Semar Badranaya kang kagungan niat luhur kepingin hambangun kahyangan kuwi amung pasemon. Semar kepingin nyilih Kalimasada supayane para Pandhawa aja lali kelawan Kalimasada. 5 sing dadi usada ya kuwi dasaring negara. Awit Pandhawa mono wujud babare Kalimasada, Puntadewa kang dadi simboling panembah, Werkudara simbole rasa kamanungsan, Janaka simbol rasa kamanunggalan, Nakula lan Sadewa ingkang dadi simbol musyawarah lan rasa keadilan. Kenang apa sing tak singetake kok Janaka? Krana Janaka mujudake lambanging kamanunggalan. Awit negaramu dumadi saka beda-bedane suku, agama lan golongan. Wilayah uga kapérang saka pulo sing bebanjaran. Kabeh kuwi bakale bisa tentrem lamun negara iki ngugemi rasa manunggalan, rasa kamanunggalan Pandhawa. Janaka kang wis timbul nun inggih Kaka Prabu, kula dipun utus kaliyan Bathara Indra salin wujud dados Sekar Jatiwasesa ing sedya bebantu Kakang Semar anggenipun badhe hambangun kayangan. Syukur seketi jumurung. Sinuwun Punta, Semar badhe garis ngandhapi menapa ingkang dados ature Bathara Indra. Janjane kula niki nggih mboten badhe ngampil wujuding Kalimasada kok Ndara. Kula ngampil Kalimasada niku namung damel pancatan kula mbangun kahyangan ngemutaken dhateng Sentana Praja ampun ngantos supe dhateng Kalimasada utawi dasaring negara. Punika kedah digondheli sing kenceng supayane negarane tetep tentrem, kawulane tetep ayem Gus geger Jawi. Sinuwun dhateng Jawi wonten raseksa kalih buta lanang wedok ngamuk punggung Suratamtaha wonten Praja Ngamarta. Kaka Prabu punika jatahipun Kaka Prabu kagem nebus sedaya dosa kalepatan Paduka. Ya Baladewa sing ndandhaki Kresna.
negara Ngamarta. Lakon bisa medal negara Ngamarta yen bisa nandingi Prabu Baladewa Nalendra Mandura. Wah, iki wong Mandura. Baladewa den piting wani kelawan Prabu Gorodana. Nata ing Mandura prasasat kaya wis linolosan notot bebayune. Anane mung pasrah sumarah mring Gusti Kang Maha Murah. Ucap. Sakala ana cahya murup sak mrica binubut saking dirgantara. Ponang cahya babar geni kang manghalat-halat angobar Sang Gorodana lan Dahana Sari. Dia badar sejatining wujud pusaka Kyai Nenggala lan Lugara. Sampun. Ciling sir wengi Caka lula tatanendra Wumlundung ijening amben Banget ngonira nalangsa Kaya den pinilara Wong tininggal popo biyung wong tininggal popo biyung susah dadi Joko Lula Rama Pukulun Bathara Brahma ingkang tumedhak hamrepegi kang putra Baladewa ya ulun kang paring pitulung marang jeneng kita kanthi srana angubarke geni kinarya mrawasa Si Gorodana lan Dahana Sari. Lah kok menika badar pusaka kula kekalih Nenggala lan Lugara liripun kados pundi Pukulun? Baladewa, sayektine pusakamu kekarone ulun ingkang jabel. Nganti tak dadekke buta loro lanang lan wedok awit pusaka Nenggala lan Lugara kuwi sejatine ya kena sinebut pusaka lanang karo pusaka wedok. Nenggala sing wujude dawa kuwi pusaka lanang. Lugara sing wujude mlenuk kuwi pusaka wedok. Pusaka tak jabel krana
ulun bebantu Kyai Semar anggone duwe niat kang luhur mbangun kahyangan, mbangun jiwane para manungsa. Nyatane jeneng kita Baladewa sekawit belani Kurawa lan ngentengke gegayuhane Kyai Semar sing dadi pamonging tanah Jawa. Apa maneh jeneng kita Baladewa bakal mateni Petruk nganggo pusakamu. He Baladewa, apa jeneng kita ora eling nalikane ulun menehi pusaka kekarone iki marang jeneng kita? Ulun wis meling pusaka iki kanggo srana memayu hayuning bawana, njejekake lajering kautaman, ora kanggo srana sewenang-wenang. Waduh, kula nyuwun pangapunten Bu Kulun awit saking putunging raos cubluking pangertos ngantos Baladewa tumindak ingkang nalisir saking bebener. Pusakamu kekarone wis bali, gunakno kanthi bener becik. Njaluka pangapura marang Kyai Semar. Muga-muga kanthi Baladewa njaluk pangapura marang Kyai Semar kang dadi simboling wong cilik bisa dadi srana guyub lan rukun manunggaling kawula Gusti, manunggaling pejabat kelawan rakyat, sentana kelawan para kawula. Sampatria anak untung gungga guyub dilakoni rapa ranca katon siga sinaya anu piroga Sampatria anak untung gungga guyub dilakoni ramba-ramba katon siga sinaya Oh Kakang Baladewa sing luput pranyata luhur gegayuhanmu Kyai Semar. Kastobrata